kesehatan kita. Yes. Pon meruput deh. Pon meruput. Alenggah mlebet. Nggih. Pinten? Sing bapak-bapak lansia ora. Oh, pantesan. Ora yo. Ada. Itu yo. Ya, resikonya butuh galak nih ngono kuwi. Ngono ya ora tak tutup-tutupi ngerti galak kok tok Pak. Mas Dira, komen aku. Kan iso. Misalnya kayak obat. Kau kan jajan kowe. 26. Kok mangan yo kan lho kok rasa gede ya. Dicoba sate. Kok seneni wae. Mending tak seneni lho. Nek karepku mek langsing lho, lho nek langsing itu kok. 71. Benar yang gitu bayar kok. Monggo Bu, nggih gisi-gisi nggih. Ini gulane kene. Aku ora boleh ngatur bulan. Bulannya wis beda. Wis, Mbak. Mana papat itu? Ya ampun. Iki ya ora apa-apa. Absen riyen. Kartu Indonesia Sehatku ya IAL. BPJS. Mbak, tadi ku mau piro? Napa nih? Kawan atus. Piro? Gulane 400. Oh, 400 626. 94 sih nulis nggih. Oh ya, bulannya. Aku tak jadi orang bilang aku dipindahin jam paitan, aku dapat jam orang bilang masalah kalau orang pandai Itu suci. nah jam ini aku udah ibu baik aku pindah pak Berapa ratekan pamle? Kali cilik. Kalau lima baca. tak nanti bang 60 mana? iku bonus. Gratis. Nek sebuah mengkerut tadi. Nek mboten ngono darah. Kurang jejek ya. Ini pira Mbak Pri? Tak coba orang jeruk orang bisa tak ambil tak sudah ambil sudah ya 9 sudah. Sekarang itu informasi. Lama mau kan kowe datang ini terus. Lah ben 11 deh. Pira? Kok aku 14. Aku kan TKP lho, Nak. kowe. Udah. Oh, warga. 24. Hah? Belum pangkat gue. Barisan bebek. Kalau siapa yang ngatur kantor muncul. Oh, lho apa aja kok kadung pula betul ora tolong kasih ngamuk.
Ngono kok bang. 80. Pala itu wolu omong ora ngono. Berapa kuwi? Bulannya udah biasa. Or absen Rien. Mbak Dira ngapunten. Wis sak mulai. Kagem gizi. Nggih. Sampun. Yo Mbak Dri barake luwur. Pira bos tensine bos? 100 pira 108. Kajian biasa. Bulannya kok 100 terus. 6. Oh, 103. Wis sampe normal. Tasah nyate. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Orang biasa napek kok. Lemes ya nek karo tuku. 91. Lemes ora bet. Telulas. Ya. Apa? 145 mesok. Adun. Iki tak cek Cek gula gratis. Dicek gula darah gratis. Oke. Absen Rien ya tinggo cek-cek kesehatan Pak Mat, mbane ten dalem. Saya mriki niki. Nggih, absen. Mbak Vino aku ditarik. Kalau ditempel di kongres tarik lah. Ya wedi kok. Nenek dingin terus ora apa-apa, Mbak. Nenek nganggo ngene lho. Aku cukup barai wingi nang kene iki. 100 pas. 100. Kulitnya tipis langsung jelek. Ada kulitnya kaya Mbak Kina, Pak Sugi panggil kandel, gede ora amet. Dilalah ya pintu. 10 karo ini nek Mbak. Amet 11. Oh tak kayak dia nyes-nyes sih. Wis dilelet nyes-nyes dia nyes-nyes. Jadi mau orang iki mana? Oh, Mas ra kene. Wis wedi mah angel ya. Ayo napa? Pun dikancani. Ora tenan lho. Bismillah. Ora tenan lho ngampet ambegan. Mboten napa-napa. Meng penak ta ceplik. Nggih. Ora apa-apa kok ngilang kaya peso e. Wah, ditempel ngene omah. Ora peso tandane sing nondo. Aku saking